Cubone wong dadi wali niku ngoten, termasuk wahasadul ulama, akeh ulama sing hasud. Oh ya sampean ojo pengin dadi wali berat. Nggih. Kiai Hamid niku, Kiai Hamid niku nanti Kiai Akib niku cerita. Kiai Hamid niku sakit jantung kan luar biasa gitu. Sampai abu, Pak. Selirane niku abu. Yo opo loro, puncak sakite. Sampai ngeder Kiai Hamid. Niku Kiai Akib niku panjenengan Kiai Akib niku kan pamane. Nggih. Pamane i gerwane Kiai Hamid. Ponakane gerwane Kiai Hamid itu ponake Akib. Biasa melepet. Iki Akib Kiai Hamid niku. Kiai, kula sakniki sakit luar biasa. Kula lek sampai sambatan, aduh ngoten tok. Dicoplok kewalian kula. Yo sampeyan. Kula kali sampean brok-brok ping pira nate nyantol teko ndi waline. Ya wali murid iku. Kula marang dadi wali, wali nikah kurang 19 dino. Koyok ngoten, Pak.